Gendeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing banane iki. Kula minangka dadi wakilan guru. Napa ing dadi pecuan kita Baladewa? Mekili nek kita Narayana. Waduh. Ini sampun atampi panyuwun kula. Anggen kula mangkili dhateng kadang kula Yai Narayana. Ya. Rene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso metu. Jaran kok kaya babi. Lho. Iki nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Aduh. Oh. Kekerasan dalam rumah babi. Kaya babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Babi? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe turun talasan dadi apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, Mardika napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum Kang ada. Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek aku lho, nyun sewu Mas. Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Lho, legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Yo kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo dhewe. Lah, emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalam. Yang dalam sayang. rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki opo to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas lho bocah. Mbak anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini? Heeh. Loh, Mas sama dite ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa di niki? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan sing nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi iki to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya.
Pokoke cak sotik iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru iki? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia coy. Dagati siramu kang dadi lamunan. Sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat mojo temanten kakalih. Kita jadi mantan, Mas. Cepet, Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistiani Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. enek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Indo Nganten koclok. Nganten kok pindho Kaya. Ayo monggo anu. nung ning nung ning. Wah, iki. Ya. Oh dadi anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Prias. Oke, lha ke. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Priase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak niki kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sapa Anu cekar ki kaki utawa rokokan. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Ya aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri Ning penganten. gemplang apa, Mas? Ning gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake lho. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malean. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglebar Temanten turun. Kamu gak mau jadi Sarimbi. mantan mbak aku to, Mas? Loh, iki piye posisine? Tawakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudah Teman- cetokan ora. Totok men dadi akbar. Iya, iya. Muga-muga seteruse ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene do mripate piye iki? Temanten Eh. sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak petuk, gak Kok petuk. gak petuk? Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Tapi sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas kan suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu?
Matamu dhewe. Sing kaya Mas Gibran mana? Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolap toh? Mataku. Ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapaan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Ah. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten. Lungguh kursi. Nggih, Kursi. Wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene. Dampare manten, kursi manten. Ah, borongan piro to ya. Lah ngono. Nah, mulai jadi profesional. Nah. Ini jenenge romantis totalitas maksimal kono kuwi. Hei. Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Terjungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adat di ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem gak? Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sindhen. Salat sinten Mas? Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Menang sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih. Numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Modar. Tuh, Rene. Kowe iki lem nakoki kurang halus, ngaliyo. iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalam kamar. Penak ngene lho, Mak. Penak kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet we. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Pidalem saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei. Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi kok. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Hei. Apa kowe? Anu saking pundi, Mbak? Pidalem saking pundi? Moh. Mbak, mau ya Moh. apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngaten lho? Moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to Ngomong iki? oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun CR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di situ Kahanane saged. menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya? sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong ya nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemesno Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Wane ya. Hah? Wis sing ahli ya. Ah. Wane hene wa. Hene. Oh ya. No ha. Kok ngene? Wah, oh
Opo? Lah ini malah medhit wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih. Sambung kok padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yuk, gerak jakan. Oke. Nah, Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Ya, go, sudah siap? Sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean biyen apa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh tenan. Makasih. Yuk. Padha sampe. Kerasakan. Ya yuk terus. Tarik.
ben to Mbak, tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malah Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ana titipan ya Oh, nggih. kuwi selain hari jadi nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ana Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Lawetan Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Ah, menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. gitu. leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo? Inggih, mugi-mugi dari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet? Nggih sami. Dulu kok kayak duwe omongan belas. Yes, pokoknya mugi-mugi masyarakatipun ayem tentrem kathah rezeki lah nggih. Amin. ngoten. Amin. nggih. Amin. Aku tak nutup lakon ya. Oh, nggih, nggih. Kalau Kalau malam kita semangat. ketemu lagi. Nggih. Siap. Nggih. Yo, cawe sesaji Brojo Dento Brojo Musri tutuk nih lakone. Wayang. Yuk, ya. Yuk. Mas
Allah man. Ya. Oh. Oh. Ridho mawur mangawur-awur-wurahan
Pengarane ngajurit gong maguru kungso tetek kaya butula war pangri ing turangga estim yuwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit dalah. Paman Sengkuni kang sampun medaling Jawi. Kula Satru Banjar Junut mundur sasana cumadhong dawuh paman. Kula kareta marema cumadhong dawuh paman. Kula ratu mbara keling Punjaya Jatra cumadhong dawuh. Kula Satru Pedanyangan Suwetu cumadhong dawuh paman. Kabeh wae anakku ngresata Kurawa. Pisan iki dawuhku padha gatekna. Sepisan aja mbok kendhone anggonmu dandan malah kepara padha kencengana. Kaping pindho kerep ana anggonmu padha geladen perang, kaping telu olah kanuragan kepara padha ajekana. Awit Kakang Durna, gurumu wis ngendika Kurawa kuwi pancen kedunging kasekten ulekaning kadigdayan. Oh, dalah Paman Sengkuni. Paman Sengkuni ngendika jare Kurawa kedunging kasekten ulekaning kadigdayan. Lah ning nyatane nek perang kok mboten nate menang ngaten niku, Man. Ah nek kuwi nasib kuwi. Batinmu mesti wong perang iki jane adu nasib apa adu kasekten, ya toh? Nggih. Sadurunge kewetu tembungmu tak sauri luwih dhisik. Wong perang kuwi ya nasib ya kasekten. Malah pangarasaku wong perang kuwi sing baku ana gelaring yuda. Kang Eyang Bisma nate paring dawuh. Wong perang kuwi aja mung didoli akal ning ya nggunakno akal. Sebab kabeh wong kuwi sinung apes ora beda kaya sing tak rembug karo Raden Brajadenta ana pasiwakan iki mau, Dur. Ya kuwi putraku Brajadenta bakal njabel panguwasa Pringgondani saka tanganing Gatotkaca. Yen Gatotkaca ora ngulungke bakal direbut sarana Bandayuda. Malah nek perlu Pandhawa ditumpes sak oyot-oyote. Wis saiki tak wene wektu kanggo Kurawa anggone kepengin padha takon. Nah, sajake Durmagati kepengin takon. Kowe tak olehi omong ning tak wene wektu nggo 2 menit. 2 menit iki ora apa-apa, Mas. Pendapat itu satu sama lain berbeda, Mas. Sampeyan gadah polisi pengen mateni Gatotkaca kali Pandhawa. Ada yang setuju, ada yang menolak. Itu wajar, Kalau saya pikir jelas Paman Sengkuni itu orang legan golek momongan. Cobi toh. Lah wong Gatotkaca niku sing milih rakyat Pringgondani. Pilihan sudah selesai dengan sukses tanpa gejolak apa-apa. Tinggal bekerja sama bersama. Lah kok sampean malah ngubupi pikire Brajadenta supaya ngrebut pakuwasa Pringgondani. Niku jane pikir sampean niku pikiran patih napa pikiran maling to, Monggo sampean iki dudu wong Pringgondani lho, Kok mentalane gawe kisruh. Lah kok badhe ngorak-arik negarane liyan niku pripun? Nek ngaten bener kandhane wong-wong nika. Ngendi nggon ngendi papan kok isih ana Sengkuni mesti ora tau tentrem kahanane. Lah kok persis to to? Saya tidak heran kok, Karena kalau batuk itu masih bisa diobati. Ning yen jenenge watak ora bakal ilang yen ora bareng karo sing nyandang. Lho niku. Padahal kita pernah mendengar petuah dari Eyang Abiyasa lho, Ketika beliau mewejang Raden Nirbita, waktu diangkat jadi patih Wirata, Simbah Abiyasa melingaten, "Le Nirbita, lamun kowe dadi patih kang sepisan pinter mulang aja pinter maling. Kaping pindho gelem udu aja gelem ngedu. Kaping telune kulinakno mikir aja sok kulino mukir." Lho niku falsafah luhur lho, Wis nek guneman wis. Ampun. Saiki genti aku ya le sing ngomong. Mbahmu Abiyasa kuwi nuturi becik lumrah merga simbahmu kuwi pendhita. Lah kuwi patih. Aja kok padhake karo pendhita bakune ayo budal. Yen ketemu kala bendana kon bali glagati nunu yen ora gelem gek dipateni. Karana kala bendana luwih ndukung Gatotkaca tinimbang kakange si Brajadenta. Wah, lah dalah. Kok ngaten niku pripun, Man? Pun Mas Jumbar mawon, Pun. Ben ndang geger mawon, ben ndang geger jagate Sengkuni bintang pudyar katen. Malah kahanan iso tentrem lambe lak deplok cengkel. Wis ora usah kakean gunem kantar guna kowe gelem budal ya monggo ora gelem ya kerya praja.
Muga-muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Wasih. Aswatama kula wonten dawuh paman. Metu njaba. Pisan dandan kapindho mlumpuk kaping 3 kabudalake nok non dhateng sendika amit madal pasilan paman. Budal dina iki. Benjing bidal gumuruh saking paseban Jawi kunging Prabu sananira lir surya wadalira harsa madangi jagat Yo bebudalan para Kurawa. wadya bala sing yo
Yo. Yo, yo, yo. Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup ong deni rama parna ong dwaja minyumeng bendeng ungkung Risang Aswatama
kang minangka cucuk ing prawadya bala menika Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu. Kados pundi Raden menapa Raden Brajadanta sampun dipun kanthi wonten pringgondani hanyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng ratu. Iya piye Paman Brajadanta wis samapta apa durung? Kowe ya Padebat. Luput saka kudangan mrucut saka gendongan. Kok ngaten liripun kados pundi Raden? Ngene Padebat. Aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadanta. Kakang Brajadanta wis ndak kanthi bebarengan lakuku nyekseni wisudan ratu anyar ning tinemune Kakang Brajadanta mbalela Panembat. Kakang Brajadanta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu sing luwih mrihatinke Panemban. Ing wektu dina iki Kakang Brajadanta bakal ngrebut bali panguwasa Praja Pringgondani. Janjane wis ora kurang-kurang nggonku ngelingke. Nanging Kakang Brajadanta babar belas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana Panemban. Iya jagat ya Dewa ya Bathara. Kok saged ngaten penggalipun Raden Brajadanta. Aku ora gumun kok Panemban. Bisane Kakang Brajadanta manguruti tingal kaya mangkono sebab kasatriyan Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Patih Sengguni. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadanta mesti bubar diurup-urup. Dikoroki kupinge karo Tikus Sengguni mula slendro sing dadi rasamu ya Panemban. Aku mbuh aku wis ora bisa nggagapi lelakon iki mengko. Ngarepe kaya ngapa Panemban? Lengeng Indriya mangu mangun kong kanduhan rimang lir leno tanpa kanin lir leno tanpa kanin yen tanduluso yen tanduluso menggo sang dia utama Paman Kala Bendana piye ta sira sumingkira sawetara aku bakal nyingkirake para Kurawa saka kupenganing Paman Brajadanta mengkono ger ya Paman kareben aku lan Siwa Senggana kang murba kang sarta masesa ya ger duga-duga ginawa ngati-ngati aja kanthi keri ya ta sira Handhet gayo gegono risang Rama Daya mati ana yaksa gongcang krama namane welakata sini cecaki jroning arep
Hendrik si panungkul padanono panunggul apa dosane dosa ngunggul sasama aja tindak walat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasa Asmi ber panonku pating kalebyur urung sanggon ku ngiyat dalem wanara putih wanaka kusika seta utawa